Shalom Bapak Ibu, sedherek ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus. Sugeng kepanggihan kalian kula Aris Wibisono saking GKJ Kenalan Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos sabda winedhari. Dinten sakmenika setupon gangsal Juli 2020 Minggu limrah, waosan kapetik saking Zakaria 11 ayat 11 dumugi 21, Jabur 66 ayat 1 dumugi 9, Lukas 9 ayat 1 dumugi 6. Kanthi jejer Gusti Allah ingkang prakosa. Nas punika kapetik saking Zakaria 11 ayat 12. Gusti Allah ingkang prakosa. Iki wewelak kang bakal kadhawuhake dening Sang Yehuwah marang sakehe bangsa kang merangi Yerusalem. Daginge wong-wong bakal dadi bosok ing nalikane isih ngadeg lan mripate bakal mlosoh ana ing growongane. Mengkono uga ilate bakal dadi bosok ana ing cangkeme. Nalika kita ngakeni bilih Gusti Allah punika Maha Kuwasa, tentu kita ugi ngakeni lan lenggana bilih Gusti Allah punika ingkang prakosa lan ingkang kagungan kakiyatan ingkang ageng sanget. Benten kalian manungsa ingkang ringgih winates kathah kekiranganipun lan betahaken pitulenganipun Gusti Allah. Kakiyatan, kasantosan asring dipun gandhengaken kalian perkawis ingkang wonten sesambetanipun kalian perang. Mirungganipun nalika ing jaman perjanjian lami. Punapa ingkang dipun serat wonten ing nas dinten punika dados satunggaling bukti bilih Gusti Allah punika tresnani sedaya pasamuan kagunanipun. Awit panjenenganipun tansah mbela umatipun nalika kathah mengsah-mesah ingkang badhe numpes tiang-tiang Israel. Gusti Allah kagungan karosan lan gegirisi tumrap sedaya mengsah-mesahipun bangsa Israel. Malah punapa ingkang dipun tindakaken dening Gusti Allah punika boten saged katampi dening pamikiranipun manungsa. Dipun serat daginge wong-wong bakal dadi bosok ing nalikane isih ngadeg lan mripate bakal mlosoh ana ing growongane. Mengkono uga ilate bakal dadi bosok ana ing cangkeme. Punapa ingkang kadadosan punika boten nelakaken nalika tiang-tiang sami sampun pejah. Nanging punika sedaya kadadosan nalika tiang-tiang ingkang kasebat mesah-mesahipun bangsa Israel tasih sami gesang, malah nalika tasih sami badhe merangi Yerusalem. Nalika dipun angen-angen, perkawis punika dados perkawis ingkang gegirisi sanget. Nanging punika bukti bilih Gusti Allah punika prakosa lan boten saged kasandhingaken kalian sanesipun. Nalika kula lan panjenengan sami nucap, kaula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa, wonten ing pengaken pitados rasuli, punapa sampun dipun sarengi kalian kapitadosan bilih Gusti Allah langkung ageng, langkung kiyat tinimbang sedaya masalah ingkang wonten ing gesang kula lan panjenengan. Sumangga dipun raos-raosaken Gusti berkahi. Amin.